Lanang kok wedok? Lanang. Oleh anugerah wedok. Ya. Saben dina ing donya iki mesti ana wong sing mati. Sakwalike, ben dinane ing donya iki uga ana bayi sing lair. Ana sing lunga, ana sing teka. Ana sing teka lan ana sing lunga. Ning pernah gak awakmu mikir sedelo? Saka ngendi asalmu? Lha apa kok saiki ana ning kene? Lan menyang ngendi besok awake dhewe mulih? Kabeh menungsa ing donya iki dilairno saka ibune dhewe-dhewe. Nggih, sampun. Sadurunge lair ing alam donya, bayi kuwi mau dikandhut sajroning wektu udakara 9 sasi 10 dina. Sadurunge diparingi roh, bayi iki disebut embrio. Embrio iso dadi merga ana andile bapak sing maringi sel sperma marang ibu. Nek secara ilmu biologi, asal usule awake dhewe ya saka proses reproduksi iki. Nanging apa bener sing nyiptakno awake dhewe kuwi bapak lan ibu? Lah, bapak lan ibu iki asale saka sapa? Yen dirunut mendhuwur, ketemu asale yaiku saka simbah. Simbah saka buyut. Lah, Mbah Buyut saka sapa? Saka Mbah Canggah. Mbah Canggah saka Mbah Wareng, Mbah Wareng saka Mbah Udeg-udeg, Mbah Udeg-udeg saka Mbah Gantung Siwur, Mbah Gantung Siwur saka Mbah Grupak Sendre, Mbah Grupak Sendre saka Mbah Debok Bosok, Mbah Debok Bosok saka Mbah Galih Asem, Mbah Galih Asem saka Mbah Grupak Waton, Mbah Grupak Waton saka Mbah Cendeng, Mbah Cendeng saka Mbah Giyeng, Mbah Giyeng saka Mbah Cumpleng, Mbah Cumpleng saka Mbah Ampleng, Mbah Ampleng saka Mbah Menyaman, Mbah Menyaman saka Mbah Menyo-menyo, lan Mbah Menyo-menyo saka Mbah Trah Tumerah. Sabanjure wis ora ana jenenge maneh. Jawa sing adiluhung iki mung iso menehi jeneng nganti moyang kaping 18. Nah, nek tak runut mendhuwur terus mestine butuh akeh silsilah lan akhire ya tetep tekan menungso pisanan. Yaiku sing awake dhewe umume percaya aran Bapa Adam lan Ibu Hawa. Merga babagan sapa menungso pisanan sing urip ning alam donya iki isih dadi bantah-bantahan antarane ilmu pengetahuan lan ilmu agama. Ilmu pengetahuan umum nyebutno yen awake dhewe iki keturunan menungso purba, manusia purba. Dene ilmu agama nyebutno yen awake dhewe iki keturunan Nabi Adam. Agama sing tak maksud mau yaiku agama samawi, merga ing agama liya uga ana sing duwe kepercayaan liya. Jenenge ora Nabi Adam lan sejarahe dudu menungso siji-sijine. Senajan siji lan liyane antar agama kuwi mau nyebutke jeneng lan sejarah sing beda, ning rata-rata kabeh agama ngakoni yen awake dhewe iki dudu hasil saka evolusi. Awake dhewe iki turunane spesies khusus sing jenenge menungsa. Nanging pas sekolah, utamane ing pelajaran biologi lan sejarah, awake dhewe sinau teori evolusi lan uga ora iso nyangkal yen menungsa purba sing bentuke mirip kethek kuwi, menungsa mirip sing fosile akeh ditemokno kuwi pancen pernah ana. Bukti fisike ana lan mutasi genetik kuwi uga nyata. Pembahasan babagan asal usul menungso iki multidimensi, ora iso usul saka masalah agama, ning uga ora iso ngilangi ilmu pengetahuan sing ana. Sing tegese ilmu pengetahuan tanpa agama kuwi pincang. Dene agama tanpa ilmu pengetahuan kuwi wuta. Mula agama lan ilmu pengetahuan ora iso dipisah. Tembung-tembung ning kitab suci kuwi ayat kauliyah. Dene bukti-bukti saka ilmu pengetahuan kuwi ayat kauniyah. Bumi iki maune kosong. Para ilmuwan nyebutake yen bumi kuwi mulai ana diperkirakno udakara 4,5 miliar taun kepungkur. Banjur alon-alon nembe ana sing wiwit thukul. Tanduran wiwit ngalami fotosintesis udakara 4 miliar taun kepungkur. Kewan mulai ana sekitar 500 yuta taun kepungkur. Sadurunge ana menungsa sing urip lan dadi penguasa alam donya pisanan yaiku kewan-kewan gedhe sing kuat kayata dinosaurus lan sapanunggalane kuwi mau. Bukti anane wujud menungsa ning donya iki diwiwiti saka penemuan fosil ning pirang-pirang tlatah ing Afrika. Sakwise diteliti ning lab nganggo teknik radioisotop, iso dingerteni yen umure fosil iki sekitar 2 yuta taun kepungkur. Nanging fosil iki bentuke beda karo menungsa sing saiki, tengkorake beda. Para peneliti jenengi makhluk iki aran Homo habilis, Homo erectus lan sapinunggalane. Dene fosil sing bentuke mirip karo tengkorak menungsa sing saiki diperkirakno mulai ana 300.000 taun kepungkur. Dijenakno Homo sapiens. Ning kabeh makhluk iki asale saka apa lan saka ngendi? Babagan saka apa lan saka ngendi asale urip iki pernah ana sing mikirno sadurunge. Dadi ora sampeyan karo aku tok. Yaiku sawijining filsuf saka Yunani sing jenenge Aristoteles sing urip ing taun 300 sadurunge Masehi. Dheweke duwe pinemu yen makhluk kuwi asale saka benda mati. Cacing kuwi asale saka lemah, iwak kuwi saka banyu, lan set utawa sidat kuwi saka daging bosok. Teori iki diarani teori abiogenesis. Nanging teori iki banjur ana sing bantah kanthi ilmiah ing abad 17. Sing bantah jenenge Francesco Redi. Redi nyebutake yen teori abiogenesis Aristoteles iki dianggep ora masuk akal. Kanggo mbuktekake pinemune, dheweke nglakoni sawijining eksperimen, yaiku lewat toples sing diisi daging, ing ngendi sing siji ditutupi rapet dene sijine diembarno kebuka. Saka kene Redi iso mbuktekno yen asale set utawa sidat kuwi dudu saka daging, nanging saka laler sing ngendhog ning kono. Dadi sing ditutupi kuwi mau tetep dadi daging lan sing ora ditutupi ana sete. Dadi makhluk hidup kuwi asale ya saka makhluk hidup. Teori iki dijenengi teori biogenesis. Kewan turunane kewan, tanduran turunane tanduran, lan menungsa turunane menungsa. Ning nek makhluk hidup saka makhluk hidup, lah makhluk hidup pisanan kuwi asale saka ngendi? Tekan bahasan iki ilmu pengetahuan umum durung ana sing iso njawab. Jasad kuwi materi, dene ruh kuwi sak njabane materi. Nah, awake dhewe iso dadi kaya ngene iki merga ana sawijining unsur liyane, yaiku roh. Jasad tanpa roh gak iso obah. Dadi nganti tekan kene, aku iso maknai yen Nabi Adam kuwi ora mung ing pangerten jasad tok, nanging uga roh. Dadi mudune Nabi Adam saka swarga ning donya iki iso dimaknai mudune roh. Dene jasate wis ana ning bumi. Lah, makhluk purba sadurunge Nabi Adam kuwi apa ora duwe roh? Makhluk kuwi duwe nyawa kaya kewan liyane, ning ora duwe roh lan akal. Mula makhluk sadurunge Nabi Adam padha karo makhluk urip liyane sing ora perlu nanggung jawabno perbuatane mengko ning akhirat. Ewadene kucing, kethek, mawar, anggrek, wit pelem lan sapinunggalane. Ing falsafah Jawa, iki ana ing babagan sedulur papat lima pancer sing uga diwulangake dening Sunan Kalijaga. Insyaallah yen diparingi seger kewarasan, awake dhewe iso ketemu maneh ing video candhake sing isih ana gandeng cenenge karo topik sangkan paraning dumadi, yaiku mangerteni sedulur papat lima pancer ben awake dhewe ora mung weruh saka ngendi asale, ning uga iso pancer lan ora kesasar nalika balik ning omah asale awake dhewe mbiyen, yaiku ning swarga. Matur nuwun wis gelem nyimak nganti pungkasan. Salam Feralion. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.